saben bengi nyawang saben wengi nyawang truk apa? Oh, lah aja gentayangannya jeglek ki joget sing terengginas ya, Reng. Malah gentayangan. loyo lah. Oh, loyo. Anu sampean mesti apa sing ora dimam mesti. Wong Kak Tarmono anu apa-apa diparingna dimami, mangkane aja dimami kabehan ya. Yen memacan mung nganggo aku nembe ngerti, Bu. Jebule gareng jebule kayak kowe ya. Seret ding. nyong ngisor mbok bledos Iya, ngisor baik. Ngisor. kembang Dene sih brangkang kedeseran. Suwe-suwe brangkang ya gak gunung teles. Iya. Ya ora wani, ya nganggo sendal kae carane. Ke carane nyili sendale tukang sok. Nyili sendal. Iya, nyok deneng ya mangan-ana wani nyok. Dadakan demek tambu kok. Macite. dikeproki ujare ndarani darah kok Main sebule ya, Reng. cengengesan kalau dianggap darah ya Panas sing mesra yang kene ya carane ya. Lah, tapi aja karo gareng. Nah. Ampun giri kondur, Pak. Ampun. lah Lah, ora mboten salah. Mboten salah. Aja ngepriwe iki ya nampanine, Reng. Ngumpur ya, Reng. Merem ya, Reng. ora sing salah gerayangan jaluk tambah Peniwat. lah ya jangan nyong ora lah Ki si tempene apa ya, Reng? iki ditempeni lah jan Allah rejeki Ikhlas napan mboten iki remane. iclah Ikhlas lahir batin, moga-moga sampean diparingi sehat, Amin. diparingi panjang umur, rezekine ya tambah lancar, mugi-mugi lemah teles Gusti Allah ingkang bales, nggih Mbah? nggih Jangan panas udan
izin apa dereng wau pun izin? Pun izin. Deg-degan mboten? Mboten. Eling. Aling Eling. aling. Eling. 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 Capek. Apa ora suwe ora terima? Ora terima yang mana mari Bapak Tarmono, nganggur ora terima. Wis kelebone ndang. Malah kok sing dibayar. Oh, sampean si jenggleng. Angger ora dewek nanyong kowe tekelamut. Oh, kain jaluk ada sebelah. Apa gelem dadi pangane kula kowe? Ya. Tapi nganggur diparing nang gareng ya. Aku jujur bae kaya mandan ora ikhlas. Tapi nganggur ora diparingna daripada nyong dilamut. Ki kepriwen? Anu tak takon ya Reng, sabar ya Reng. Anu Mbak Kakung niki diparingna napa kula ken dilamut napa niki diparingna mawon? Kari milih. Karepnya Diparingna mawon. karepnya kalau duit apa terima tekelamut. Lah jarene bae sing maringi kan diparingaken daripada nyong dilamut mengko malah nyong dadi Lah iya warna-warna. kaya kowe ora sakaken werna. Nimbang kok dilamut. Si Ya. kowe ta sampean ora dadi masa ditarik kabeh nyong ora sepira-pira. Ya mengko dipotong berapa persen kayak gitu lah. Ya, diterusaken lah. Natya watya Najan wadon. sarato Kumandang saran aja nang jali akeh gulane aja lali agamane salat lima waktu. Mugi-mugi Mbak Kakung niki maringi tetembangan Caping gunung mergake mutan anak lanang sing lagi usaha. Ya, Nggih moga-moga ya sing lancar nganti ngimbang, nggih nggih. Ya, rezekine. jatuh, Teng pundi anak lanang? Usaha teng pundi? Bandung. Oh teng Bandung. Wah lagi. Adek jaman kerajuan jur kelingan anak-anak yen tak openi ning saiki ana ngendi. Cari nafis
senajan. Pripun ramane? Sing aja niku. Alhamdulillah dilan. Mboten tumun joget. Ampun diampet mriki. Ampun diampet lho. Mangke marakna penyakit nek kebelet joget yo, Reng. Diampet. Ya bisa. Sakit